Sugeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu sugeng riaden minal aidin wal faidin. Nggih, sami-sami. Mohon maaf lahir dan batin nyuwun pangapunten sedaya kalepatan baik saya sengaja dan tidak nggih Mas Sigit. Nggih, sami-sami. Saged dipun lebur dinten wonten dina hari ayo menika. Semanten ugi kula Mbak Lucy sedaya kalepatan kula sak kanca-kanca cakraningrat nyuwun pangapunten ingkang kathah. Injih dawah sami-sami kados pundi pawartosipun lagi sehat Pangestunipun sehat. Alhamdulillah semanten ugi kula sak keluarga. Saking Ponorogo kula jam pinten Mbak Lucy? Kala jam pinten wau sonten wau jam gangsal. Jam gangsal. Injih, setengah gangsal. Mboten Ding, setengah gangsal nggih. Oh, Radi injih. macet menika. Pinaringan lancar nadyan to radi macet perjalanan mboten manggih alang setunggal napa. Alhamdulillah antuk pangestu panjenengan Nggih. saged lancar dugi mriki. Sowan piyai Bojonegoro. Wah, dosa neh iki aku. Kowe ngopo ejo ning gurine Mbak Lucy kok ya bungai? Ah pripun mong kono lagi bar minal aidin wal faizin kula dikenek-kenekno meneh lho Pak Git. Kok piyayi kok iso pantes ning ngene wis kaya black roti. Lho, ngenyek niku jenenge Mbak Lucy. Suwe ora ketemu pisan sampean diarani kaya black kongguan. Ngene ora pelecehan. Mboten nesu kula wong sing ngarani lambene kok tikus surut. Ora nesu. Alhamdulillah kula ngadeg. Nah, udan deres rezekine teko. Amin, amin. Alhamdulillah Pak Igit remen sanget sowan wonten dalemipun Mbak Mbak Suparman. Mbah Haji Suparman. Suparman. Masya Allah. Lagi nggih mriko Pak tasik luwung garep mriko ngajeng nggih. Insyaallah mboten udan, santai mawon tenang. Ngeten Nggih. tok mungkin ilang dhewe. Nggih. Luar biasa ngalah berkah beliaunya. Nggih. Diparingi panjang yuswa Masya Allah. Mugi-mugi adewe ketularan. Amin. Sehat kados beliaunya. Kathah rezekine kados Amin. beliaunya. Weh, Amin, amin. niki dikancane sinten? Jolangan kok tangkleng apa pripun? Uang lho iki. Wong ta? Masamu. Tak kira kethek. Ha ketek ora mbemi. Ora sudi. Mimik ki anak kaya awakmu prek yo tetanus aku. Ya ora aja nganggo kuwi to. Aku kuwi lah ya moh. Wis kedaluwarsa. Kowe ngenyek kedaluwarsa, kowe ora ngerti. Piye? Susu kedaluwarsa kena nggih tamba gudik. Aja ngenyek. Mas arep ngene-ngene biyen wong tuwa iki tau dadi perawan nggih to Mas Sigit nggih? Leres. Ana nenek wong nom ki mesti ana wong tuwa. Ngono lho. Dadi kowe kuwi karo wong wadon aja semena-mena ngelokne Mbak Eni, Mbak Yun, ya ta Mbak Yosi, Mbak Ida Lili kuwi mau. Lala. Ganti to wisan. Ganti apane kono sing suwek kok. Oh, piye? Maksudnya tuwek. Apapun wujud seorang wanita, wanita itu adalah pahlawan. Wih. Loh, nggih Pak Mas nggih? Leres, Loh, leres. dadi wong wadon iku ora gampang. Ya macak, ya manak, lho ya ngopeni bapak. Lho, Pak iku dalan gundule. Pak, radi mriki, Pak. Nggih. Mati maju, Pak. Ya Oh, Allah. monggo lasi mriki. Dibek iki. Udane teko. Fan-fane Bu Sigit. Tujune terope kok. Luar Jembar. biasa nggih. Nggih. Tapi kena ditengeri nek di Bojonegoro dan sekitarnya pasti teropnya weh panggung dangdut. Mbak. Luar biasa. Piye baleni nih? Nggih, nggih. Ora sabaleni. Nyapa? Lihat sebagai seorang wanita adalah pahlawan. Lah, Iya toh? seorang wanita itu pahlawan. Lek rumah tangga iku ora ana wong wadon bingung sampean. Kok iso? Contone lek bojomu bendina masakne nggih to Mas. Nggih. Pomo kowe sedina ning warung wis ping 3 ping pira 50.000 ping 3 ya ta? Nah, lek kowe duwe anak, ngedusi anak dan Lah. lain sebagainya, ngurus duwe pembantu wis pira sesasine ya to? Nggih. Terus kowe lek bengi, Hah? lek bengi, Masa apa numpak pembantune ya? lah iya apa mau ping napa mau ping bengi kowe kene komplek ping 5 ya wis ping pira? Walah lah. Ya golek sing murah-murah. Iya barno kena penyakit. Borongan. Ya, jangan begitu. Jadi karena ini masih nuansa fitri. Nah, mengucapkan apa Mengucapkan minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya, ambiar udan. Kadek arep munggah kok lambeku kecemplokan apa walang sangit. Lho padha ta? Iya. Tak kira walang sangit seneng sing merongos-merongos. Jebule seneng sing ngono barang ya. Ya iya, kan rugi sih. Ngene iki pertanda. Mohon maaf lahir dan batin.
Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Sik ditutup sik kok malah ilang. Lah ya pertondo ape njaluk ngapura. Ya ta, saiki geten awakmu. Iya. Wis, Wis pokoke Idul Fitri lahir batin. Lahir batin. Wis balik fitrah resik Kembali neh. fitrah resik Dosane wis entek. kosong-kosong. Iya, alhamdulillah. Menika hajatine apa Pak Sigit? Menika ulang tahun utawi ambal warsa Mbah Haji Parman Masya Allah. ingkang seabad. Oh, 100 tahun. 100 tahun. Saabad Saabad, 100 nggih. tahun lho. Masya Allah, nggih Lah luar iya. biasa lho ya. Nggih. Nabi Nuh umure 365. Mbah Haji 100 tahun. Kanjeng Nabi 25. Telu. Sidak telu. Ya, sidak telu. Dadi awake dhewe iki melu bersyukur. Tidak telu. Nek kowe saiki 57 berarti 6 tahun Jo. Meh padha. 6 tahun ulang tahun yang Ke-63. ke-63. Iya. Ape muni ndang mati? Ora. Mboten ngeten iki malah awet urip kok raine brangunan. Awet Kok urip. barongan. Malaikat angger penjabut terus wedi sik ya ora. Gila. Gila. Loh, kok ngene? Pun bar kemawon ya Allah ngono ya. Ngiwi-ngiwi. Ora ngiwi-ngiwi wong terae ngene iki kok ya. Nggih. Nggih. Menika Nah, nganu kenapa? dhisike menika hajatipun Mbah Parman kan Oh, nggih. wayangan. Nggih, Niku siap. pengen minggah panggung. Masya Oh, Allah. ngaten. Mbah Haji. Nggih. Ya Allah enten sing nderekaken monggo. Mengke didampingi Mas Nur Hidayat. Oh, nggih, siap. Ngoten. Lha jenenge putra wayahe nyeneng-nyenengke wong tuwa. Loh, nggih. Karepane wong tuwa apa? Leres. Engko aku arep nyawer sinden-sinden. Apa nek ketemu Lucy Brahman iki? Oh, monggo Mbak Parman Nggih, dilih. Mbak Haji, monggo. Metara manca, monggo Mbah Haji Parman kali Mas Nur Hidayat. Turuk. Alon-alon. Monggo Mas Nur Hidayat. Baik digandeng. Amit-amit dalane nak. Goleke dalan Jo. Kawal salaman karo sinden-sindene. Wah, langsung nyawer Jo. Lah, Kakung jumeneng udan deres. Wah. Rezekine kathah nggih Kakung. Amin. Matur sembah nuwun ya Allah. diurut Kong, nggih. Nah, Wis aja sabar. matur nuwun. Abad. Nggih. Ya, sembah nuwun. Mbak Kaya Haji. pas ya panjenengane iki kok ya ora kliwatan iso netrane iki lho isek panggah tatas. Tajem. Lah wong Iya. arep ditulungi. Duite kok ya pas siji-siji ora ana sing katutan loro. Mboten kok titis sae. Ajeng maringi dipijeti riyen Pak Igen, Pak Oh. kandelak loro ngoten lho. Oh,
Mbah Kong sembah nuwun. Mbah nuwun Baji. Kakung didudut saka sae ngene jebul maksak gebokan. Iki putrane sing Pol Keri lho, Mbak. Anu, nyun sewu niki munyuk kula Lah niku jolang kalih Mbak Lucy kelewatan. Alah Mbah Kong kaya. Jolang dereng. Ah nika Sing- Niki putune. Masya Allah. nganggo mik jasune. Nggih. Ya Allah, Masya Allah, Oh, Masya ditambah. Allah, ya matur suwun ya Allah Alah, kakung, alah. aku wis ngene iki gak kuwen. Iki jenengan mubeng melih Mbahnya. Oh mubeng neh. Oh alah. Oh. Biasane sing nomi nyangoni sing sepuh lho ya. Kok ya Ya, sing sepuh turi, malah nyangoni sing nom ngene iki rak ya seneng to. Masya Allah. Mengke nek kurang ngene jolang mang jaluk melih kaya residen nggih mboten apa-apa, Mbak. Mboten ngarah kurang pagit wong rong sip niki kok. Tapi luar biasa Mas anak cucu beliaunya nggih sangat berbakti kepada Nggih. tiang sepuh. Salah. Makane rezekine Ngene iki luar biasa. perlu ditiru lho, Mbak. Ya, turi Masya kok, ya. Allah. Awake dhewe iki muga-muga Turi. ketularan. Paket maju paket. Jo, halah. Nggih, pun pinarak riyen lho, Mbah Kong. Nggih, monggo Lho, isih pinarak, turah kok. pinarak, nggih. Isih turah. Niku tesih turah pun mendhet mawon. Alah nggih to. Alah, masalah jenengan kok iki kok repot-repot malah. malih, Kakung. Isih kok Jawa iki nyepelekke karo Baji. Ya iya Masya kok ya. Allah, matur suwun Mas. Masalah Lancar Mas, rezekine, nggih Masya Allah. matur suwun. Nggih, ada ucapan apa niki kagem Mbah Kong? Masya Allah. Niki Nggih. putu ta, Kong? Nggih, putu. Ada ucapan hati yang gembira napa sik, jenengan? Kakung ngersake. Lon, Kakung ngersane ilir-ilir. iya, Alhamdulillah. yang biru. Nah, kalih selendang biru. Oke, siap-siap. Kalih napa melih, Mbak? Kalih napa melih, Kakung? Lon, Kalih napa melih? Ilir-ilir selendang biru. Terus Asmoro. gubuk asmara masih. Padang kuning. Ya, Nah, lah aku tuh teh manggung uga. ayo. Iya, kotak manggung. Siap-siap Kakung, Masya Allah. Oke. Sehat ya Allah. Ya Allah. Kalih sehat. napa, Mbah? Gala-gala. Napa? Ben awet no, Ben awet enom seger waras Kakung. umurnya bertambah. Alhamdulillah umure ben tambah encok pegenure mati kadas lan kurang saged ical sedaya nggih. Iya, Jo, takoni resepe apa nganti sak Nggih. tahun iso Kakung. sehat. Niki sing do rawuh penasaran rahasiane napa kok panjang sesuatu tesih sehat. rezekine wis tambah ben iso nanggap waya. Allah Amin. Akbar, amin ya Allah, ya Allah. Nggih. Rahasiane napa Kong ben sehat panjang suwu kados jenengan? Rahasiane Lon, carane pripun? carane Ben. madang lah. Madang. Carane bener. darane madang kalih artone kathah nggih. Dan madang, mboten saged Urip. urip. Nggih. Oh, nek kepengin dawa umure madang, Mas. Madang. Madang. Mboten Aja doyan meteng. madang. Nggih mboten urip. Nggih, masyaallah Lah, ngono kula. iki putune lho, monggo maju meneng putune iki. Putu. Mengucapkan ulang tahun napa? Mas paring asma sinten, Mas? Mengucapkan selamat ulang tahun kadem Kakung napa Kakung. kados pripun monggo-monggo. Yud, selamat ulang tahun nggih. Oh Yud, iya. Muga-muga panjang umur. Amin. Umur seger waras, lancar rezekine. Amin. Lah iki buyute wis semene lho, Mbak. Lah nggih lho masyaallah. Nggih. Nggih leres niku Mbak Lucy. Si Brahma. Oce, Pak. Pokoke gubuk asmara nggih, Kang. Eh, Sente rewe. Mase. Jenengan Mbak Lucy. Lah, Siti Demange kan. Ya Allah Mbak Lucy. Pripun? Siti Demang. Siti Demang. wis pokoke Nggih, diani nggih. ngono ya. Niki sing pertama napa? Lir-ilir rumiyin? Napa lir-ilir napa gubuk asmara riyin? Lon, Ilir-ilir napa gubuk asmara riyin? bukas moror. Gubuk asmara riyin masih ngoten nggih. Ya Allah. Alah, jabane empuk. Nggih tangane empuk. Mbak Lucy tangan empuk. Seger ya kok.
wis iki to piye ben. mulane dikupok. Wis to ya iki lek ora sing demok-demok orang Bagong ora tawehne. Iki ora ana kursi apa piye, Jo? Lungguhke kene Bakong nek kursi. Tak cium lho, tak cium lho. Ora bakaku ya ora. Bundutke kursi. Lenggah ya. diparene kursi. Aku biasane nggo kursi sing rondo anu Ah kuwi. kae dibundukne sik. Mbahe nyuwun Kae, dhisik kae, dhewe kae, gubuk kae, asmara. Oh. Kok Iki bengi wayangan kersane Mbah Kung. Lah iya kok. Aku nek ora dalange sigit ora ngono ki. Aduh. Pun karo pinarak ben gubuk asmara karo Mbak Lucy. Ya Allah Ini apa salah. pinarak. Jolang sikile mbahe kok sukune kok dipitek kursi. Berarti wae 100.000 sukune Pun bayar dipitek wayangan kursi. iki dibayar dhewe ya dienggo dhewe. Siap. Nggih, gubuk asmara nggih, Kong. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Apaan nggih. Nggih, Allah mara pokoke nggih, mara wis Dibawani Mbak Lucy. Nggih. Tak bawani sik. Ah, nembake Mbah Kung. Nggih. Salah. Alah. Tangane Mbak Lucy empuk. Oh, iler-iler dhisik. Mulai maleh kok. Oh iya, nggih pokoke bar pupuk asmara ilir-ilir yen apa? Ilir-ilir. Ilir-ilir dulu. Oh. Ilir-ilir yen. Ler-iler Tandure wis sumilir tak ijo royo kota anya penekno blimbing kuwi lulu yo penekno kanggo masuk dodo tiro sore wis direpeni ilir-ilir. Ngendi Alhamdulillah. apa Lah kuwi. diurut nek anu. Lah jenengan nagih bar lendang ke selendang biru. Ayo emot lho kaya. Anu. Sing nika ta? Nika ta? Ada tapan janjimu niku? Pokoke bengi niki pokoke nyeneng-nyeneng Mbah Arman. Pokoke tenan wis. Bengi iki mang Oh, pateni wis setiamu tak pateni setiamu. Selendang biru tak pateni. Nek Mbak Arman bengi iki tak mulyake diapit Mbak Lucy karo Mbak Eni. Mbak Eni lungguh tengene kene. Lek Mbak Eni karo Mbak Lucy iki padha karo limbuk dan cangek. Alah limbuk kabeh kok ya. Siap. Kene anu yang kene mumpung awar Mbah Kung awakmu somben iki ya semulane tak omong yo. Apa? Aja kemayu wong saiki jek ayu. Niki namine Mbak Eni. Bintange ketoprak. Mbak Yosi, tambah Mbak Yosi nih. Tambah Mbak Yosi. Ya, Kene ya. kok yo isih eling yo tambah Yo yo. eling lho. Ayo Yos wis. Pun Niki monggo. Mbak Eni bintang ketoprak niki Sampean konyel kono, niki sampean konyel kono. Mbak Yusi. Mbak Yosi. Ya, alah yo. Wis. Yos. Petringane ya nek dhewe-dhewe lho jan gumun. Selendang biru Mbak Yusi. Selendang Jo, foto kok kono Jo, foto Ya kono foto Mbak. foto foto foto. Nah, diapit sinde-sinde. Nah.
Foto le. Kaya eling lu senenge sih. Kok enak? Yo tambah Yosi. Aku ngapa? Lah nggih, Ya. jan ya Allah. Wes aku kalambari tak ning kene aku, Mbak. Kowe ya jejere Mbak Yosi kono. Nggih. Rojo. Nah. Wes kene. Ah, selendang biru nggih Mbak Eni, Mbak Yosi, Mbak Lucy. Di foto buyute. Senyum Gong, senyum. Foto buyute. Senyum. Senyum. Kok Mbak, kok senyum Persani mbek kamera, orang? persani kamera. Nah. Ah, dadah. Iya. Tangane ngene kok Mbak Gong. Iya. Galo. Iya, ngene kok rada masalah. Piye ra kepenak cedak Jul. sithik karo dipijet. Diomongi. Lah nggih to. Ngene iki lho, jolang melek, jolang kalah ganteng. Dalam? Dek biyen yang dek biyen ki ganteng. Oh, dek biyen ya ganteng. Percaya buyute ganteng. Ganteng pancen yo. Selendang biru ya. Nggih. Kedap tesma aku nyaman. Selendang biru. Sindene nuwun sewu kong sindene niki ayu-ayu napa mboten? Ayu. Ayu. Ayu kok pas ledaan. Cantik-cantik kabeh kok. Wedok nggih kong nggih. Sing mboten ayu. Wah, lho, Mbak Kong lho pinter. Ya julang sing ora ayu. Aduh. Kono tok sing Kok isih tengen ngono Mbak Kong, masyaallah. Sek titis yo Mas. Ayo Mbak Yosi. Nano. Selendang biru, selendang biru among ngenaki hati. Aku ngeleng mati. Halo, iki jenenge Pripun menikmati ya. pripun? Iso dadi daging. Dadi daging. Suarane Yosi dadi daging. Jan marai seger waras nggih kok nggih. Jan. Terus Mbah Kong, nom-nomane nakal mboten Mbak? enggak dados daging nggih kok. Suarane Mbak Yosi dados napa, Kong? Sae. Sae. Dados sae. Nggih. Masyaallah. Terus 100. Narateka batin setiamu Selendang Oke. tetap Semua- penuh janjimu selendang biru. Wah, segere Mbah Kong ditembangke selendang biru diapit. Atur ya, Rong laku. Rong laku. Ler selendang biru. Saiki gubuk asmara. Lalu apik kaya Prabu Menak Jingga. Lah piye? Garwane telu. Sapa bae Mas? Ayo, Kencana Wungu, Terus? terusan Paita Puyengan,
godone wesi rujak polo. Waduh. Godho wesi kuning, wesi Ya. kuning kok rujak Iya, polo iku. wesi kuning. Walah. Nggih. Kong remen nggih. Remen toh. Wah. Remen toh. Barokah. Gubuk asmara dibawani. Sik. Oh badhe nyawer. Oh alah. Nggih. Masya Allah. Putune kan nyawer. Buyutku. Saku entek duwite ndi. Mboten nang Gubuk asmara arep nyawer. Oh, ngoten. Mbak Lucy ape nembang putune kersane nyawer. Ya apik ngono ya. Masyaallah barokah tenan. Mbah Kong. Barokah. Nggih. Wis sagek pokoke wayangan iki langka tenan iki. Wis duwe oleh. Wis duwe. Kiai Duwe, jujur abang iki. Kiai jujur. Ayo. Oh alah nggih. Salah. Iya. Seger waras nggih kok. Lagi wah tambahin. Masalah nggih kok. Walah nggih kok. Isin aku ora nyangoni wong tuwa malah disangoni. Ngene iki sesuk ana tunggale ta ora. Iki wayahe munjung malah ora blas iku. Lah iya le aku ya putune iki ya ora beda kasih kok ya eruh ngono masalah. Masya Allah, matur sembah nuwun Mas. Berkah selalu. Sekali. Ya Allah. Putune. Lho, iki mau dilompo. Iki Wis kudu diwene Mbak Eni. Lah aku kok kliwatan, Mas. Oh dikene Mbah Eni. Disusuli. Nggih, dibawani gubuk asmara. Nggih. Karo jumeneng ya ora apa-apa. Oke, gubuk asmara niki ditayubne napa jaranan senterewe? Tayo. Oke, joget nggih. Oh. Donjreng-donjreng iki Gusti Allah, pun kok- ketinggal to. Malah Gusti Allah pengen ngeroh napa? Tayo. Tayub. Aku pengen ngeroh jogete. Kon ayub lek dheke nggih. Ngantek yo sing ngantek kantil. Lho, biyen Mbak Ji Parman iki penggemare Buta Jim. Ya nyuwun ditayubke ya. Nyingkar bawane pucung sik. Ningkar ningku Jolang dadi begendonge. Jo, aku ndene pengasuh. ngasuh Ngasuh kok ngono. ajudan. Ya ajudane Mbah Kung. Oh, Wiwi tane nyingkar nyingku Oper Mbak Eni. Mbak Eni karo ngelus-ngelus bae. genten Mbak Eni nggih, Kung. Niki gantos Mbak Eni. Karo nggih. pijeti Mbak Eni. Nggih. Spesial Dukun pijet iki. Dukun pijet piye? Bintang ketoprak. Dukun bayi. Ayo. Yen Swarga donya. Ya turi ya. Atine Mbah Kung rasane pripun? Sae. Seneng adem. Adem lah. Oh adem kok aja ning kene ae kok wong telu aja mantuk. Ya terus kan ngopo? Lah kok uri-uri Mbah Kung kersane atine adem. Nanggap jenengan pokoke anggere nanggap rong bengi wis adem terus wae. Lah pripun apa mboten mulih Mbah Kung terus kemengke bengi. Alate tesih. Mumpung dereng diusumi Lah lho nggih. Lelampahan kang uri
Mbak Yosi Yo terakhir. ya sih ditelaske. Nano. Sing nembang jejer Mbahku. Oh nggih siap. Masya Allah. Yo. Nggih kula Yosi kakung. Nggih. Nek niki tangane rada atos, Kong. Mboten empuk, Kong. Nano. Lajeng pripun? Kon mriku. Nggih empuk Mbak Lucy niki pancen kados beras. Tangane empuk Mbak Lucy. Gaji oke Mbak. Lah nek kula empuk mboten, Kong. Kula empuk mboten Mbak kula. empuk mboten. Ada adem tangan. Adem. Nggih kula senengane nggih ngedemke tiang-tiang ngoten. Alah. Ngejemke tiyang sepuh-sepuh. Salaman Mbak Yosi Dik. Empuk Mbak Lucy. Lalu. Tresno tulus nadyaningku bekas marah. Nganggo ditayub nganggo halo ngono no. Gubuk asmara podang kuning. Alah donjleng-donjleng iki. Apa podang kuning gubuk asmara ya ora apa-apa. Oh nggih. Oh gubuk asmara tok. Oh gubuk asmara tok. Wong ora seneng manuk. Limbo senengane kok usul. Wong sing kene iki gubuk asmara tok. Berarti polos. Lah iya. Dinapake, Kong. Ngenteni Joget, jogete. Joget. Ngenteni jogete sindan ladeke nggih, Kong. Aduh Mas Catur, Mas Catur. Halo. Gubuk asmara polos. Ayo, Bunang. Alon-alon mawon Masih. Gubuk asmara karya Mas Jito. Wah ya. Monggo. Iki sing beso lagi kluntrung ngedak. Gubuk asmara Bojonegoro spesial kagem kakunge lho Masih. Mbak Eni. Rawan obrasan. Gebek kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali. Gebek kae kebak cerita wayah bengi
Golane Mas.